War nyapa? Lah ganti wayahku lho. Wayahmu. Lah bocah sak uceng pilek ini tepuk tangani. Tapi lak nyambut gawe nyata. Aku nyambut gawe, Bos. Buktikan jajal nek kowe ra trimo karo pola iki. Wong calone wong kene kok ngisi-ngisi nih, Dik. Ngelamak bocah iki ya. Ya percaya terai aku. Jajal nek kowe arep oleh wong kene buktekno kiprahmu ki. Lah kok kombure disogoki terus aku. Tak sogok. Budhe iki lho. Lemu nyogok aja kene. Lah pas kene kok. Makane aja mundur-mundur. Tak sogok ala keri-keri. Ora. Lagi makane aja mundur-mundur. Rada maju kono. Kono lagi kiriman. Kiriman hujan. Ngono kuwi ya tibake ya. Nek kalah wilayah ki panggah kalah personil. Kene kecap wong apik, Dik. Aku nggih ki jane meh guyokne kowe to. Ya apa guyon? Lah kowe lak salto rono. Ya. Mbok Deyati ki le. Bar muni ngene lho nggih. Mbasa kowe buka topeng lah kok meriah ngene-ne. Oh iki tanggaku iki. Iki tukang ngadang ya to iki. Kok iso apal teko kono ki lho. Ora nyek. Padha karo tanggaku kuwi. Kok karepe dhewe. Tapi aku senengku nek tanggapan nang nggon ngendi mriki? Lembah Babatan niki nek ku ngamati salah satu masyarakat yang suka dengan kesenian reog milik Ponorogo, nyatane penonton mesti tumplek blek rame meriah. Tanggapan nggon kono rame, kulon kene rame, lor kene rame. Oh ramene perkara apa? Apa? Perkara aku arep urip ning kene dadi rame terus. Hei, akhirnya gue sambatan tok. Hei, ya tanggale bujang ganong agak-agak kene nggak preok ya. Ah bosok gitu. Ya ora apa-apa lah kuwi lak termasuk amal jariah. Amal ya amal sambatan terus ya bongko, Dik. Wis to diniati ae nggih. Ya. Ngene iki kena dingge sangu adewe besok. Sangu ya sangu lho. Kowe lha kok iya sangu dingge sangu adewe besuke. Ning akhirat to? Ya kuwi to amal jariah nggih guyune wong liyan kuwi termasuk amal jariah. Apa tanggaku ya nggih guyu wong bae gendeng ya. Lah kae wong kentir kok iso siji. Dilanjutne pagelarane sing rame. Oh, ditekakne udan kaya ngene lho Gusti Allah. Iki barokah. Barokah, berkah. Berkah. Nyapa? Pungge adrek. Oh, dikira wedi karo wong wedok nggih kowe nggih. Apa? Kowe lek dikira wedi karo wong wedok. Apa sama dadi wong lanange sing tatak. Dak ngono kok. Wong. Hei, wong lanang icik apa? Aja digoleki to, aja digoleki. Mbakmu marah tuae kaya nek kene to nggih. Mbok moro tuaku karo aku ngene. Pelek kental. Lah tak tukokne sego ae dadi. Majar dipolahne sing enak. Kowe lho. Yo, Wong lanange tatak kok.
Ora disogok malah dijuwotos. Wes tak satu madhep rono. Lah ya madhep rono aja madhep rene. Lah kok malah kok nyuk-nyukne. Madhep rono disogok jajal wani perang ini ya. Ora oleh ngono kuwi kok iso. Wong lanang sing tatek Dak ngono lho kok. wedi karo wong wedok ya apa Ah. wele. Edrek jatil ya biasane gendong-gendong. Biasane mangku-mangku. Ora trimo tak pangku iku. Tak tatak ngono kok wong lanang kok. Yo. Ayo rada diundurne sithik ben iso obah yo. Nggih dalane kagem anu Mbak-mbak Jatil amit nuwun sewu. Ayo. Sitok-sitok era apa gentenan. Lagune sing romantis. Aku ora wedi karo itu aku. Tanggapane totalitas, Bos. Totalitas. Nesu pikir keri. Kuwi lho. Wong lanang kok iso Natalia. Sik, tak golekane maratuwamu ki endi. Ora apa-apa kuwi. Iki kerja. Kerja nyambut gawe. Nesu. Njaluk ngepuro ya. Moga Mbak Natalia. Geralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Nuwun sewu Bu, pundi? Poge panggahi ngahingi Niki ditamtokne napa mboten ngeten niki? Hei, kerja totalitas, Bos. Totalitas. Kalau di kalangan ini buku wis meseni. Apa? Kowe ning jero kalangan gak apa-apa, sing penting ning njaba sampe mendua. tenan pora. Karena adewe neng kene iki tontonan sing kena dingge tuntunan. Kuwi bukan semata-mata untuk hal yang negatif. Utuh lho. Nah, carane piye to nek diambil yang positif kuwi lak wong lanang carane wong lanang ngajeni wong wedok ya ngono kuwi ta. Ya ya. Sing tatak Tatak ngono lho kes. wong lanang ki. Ayune. Bu, ya kok sidakne, Bu? Wong kanca e. Sik. Yo kaya diso. Hei, didiku ora perkara maratuwaku lho. Lah napa? Ketok aku jati kita karo iki ketok. Lah nek dibareng ae to karo iki. Ha, dadi kaya kacung. Lah kowe kuwi yo kowe iki mbok aja serakah ngono kuwi to. Serakah nyapa? Kowe mbiyen ki saurunge kenal
Wahyu calon bojomu iki kowe mbiyen rak ngesir mbokene ta sine Matamu. Kowe kok koclok kowe. loro lho Perkara iki aku lucu. iya iya Mbok kuwi tukarane karo bojone iki perkara ndelok aku lucu guyu. lah iya Muga-muga iki dadi mantuku. ngono kuwi ya ta masmu nggih kan ana sik nggih Anu Pak rada mikir mikir. Anu Mbak. niki ingkang disunat pundi niki Masa ya iki Uduh weh. yo niku Lah iki terong. pundi ingkang disunat monggo macang mriki gak apa-apa Ora apa-apa, gak apa-apa. ayo sini Ben ngomongi rek nggih kalih Mas Sip. Mosok lho iki kotot. Ya maksudnya ben disekseni masyarakat kene iki endi to sing duwe gawe. Dek lungguh Dek ya duduk ben mburi ketok. Ayo. Nah, wis Joko iki gak oleh izin. Kene lewat kene tengah. Kene ae. Wis jalan sangu Pak Bro. Wah ya jangan calonnya Pak sapa Pak Samsung apa? Oh lah ya. Samsul. Lah ya koncone to. Bah alhamdulillah. Bah Pak Samsul matur suwun pun kersa. Iki masih iki kok. Hah? Pak Samsul mburi kan. Masih gitu. Tapi kan lek Kang Samsul kowe iki kok melu rene. Acarane tasakuran kitan. Kitan. Kowe sebagai wong lanang iki wis ucul saka bocah cilik, iki wis balik kudu iso melaksanakan kewajiban-kewajiban sebagai umat Islam. 5 waktu ojo lali. Terus kowe paling ngendak iso ngoco saka ayahmu, Bapak Samsul. Gawe acara gedene kaya ngene kuwi, pakmu lho diwangi ora roh awan ora roh bengi. Kowe iki koclok ya, mbok kira Pak Samsul ora ketok apa piye? Oh ngati-ngati lho bos kamu muni. Maksudnya Lah mau muni piye? Maksudnya iki nyambut gawe tenanan kuwi lho. Lah mau muni piye? Ora roh awan ora roh bengi. Lah mbok kira Pak Samsul ora ketok, ora awan ora bengi. Kowe iki koclok kowe. Maksudnya ngene lho, Pak Samsul kuwi bekerja keras ora apa ki, ora iso bedak-bedakne milah-milahne patuto sirah digawe sikil digawe sirah kuwi. Kowe wong akrobatik. Utuh wong kerja. Iku entah ya to bagi. Bene. Maksudnya ki bendina nyambut gawe ora roh jam. Kuwi bendina nyambut gawe adus keringet. Lah ora kecut. Kerja keras kuwi lho. Kowe iki kok angel men lho. Maksudku ngene lho. Dadi enek unen-unen taruna ngungkuli bapa. Lah kuwi piye nel? Ya maksudnya kan bapaknya polisi abdi negara. Nek iso kowe besok ya dadi paling endak dadi komandane ayahmu. Saiki ayahmu pangkatnya apa? Ora roh. Nun sewu pangkatin apa, Pak? Oh masih ya. Nggih Mas. Paling endak dadi komandan. Wah, Apa jenenge? apa lah lali to? Ora ning alun-alun. Polres Kapolres. Oke. Paling ndak dadi Kapolres. Allahumma. Ya kowe to ngowahi Aku pitutur apa ngono kok. titik ning kena iki cara apa huruf Arab ya. Alif ba ta sak pitunggal iki tak artekne dhewe. Huruf hijaiyah. Oh ya iya no. Arep kok oncek. Isin aku kene ora pinter. Cekeke pondok. Iya. Alif iki A. A iki awal, lip iki tangga. Wong lek urip madhep-madhep karo Gusti Allah mlakune panggal lurus apa Panggal tumono lurus. tangga menggok. Oh iya. Hablu minallah, hablu minan nas. Ya teko kono kuwi lho ya ampun. Jane lho lambene kaya gumoh kopi ngene iki lho. Pak Samsul. Tambah 50 ya. Ora. Bak. Bak iki ning ikra wis apa gambare ngene to? Ngene, Lah, bak iki wadah. Sampe lek mencintai ning agama iki kudu sing ndi sing bener, ndi sing elek. nek sing bener diadai, Ada sing sing elek elek diguwak. Ya ampun. Tak. Tak akan lagi. Tak iki tak lupa salat 5 waktu. Wong ya wis balik kok. Kuwi wis wajib. Joko kok. Kaya pakmu kowe lho, 5 waktu terus. Piye?
Oh, lha kowe ora ro. Kowe lak ora ro. Kuwi salate kan ning nggonku kono, Pakmu. Saiki aja mikire sake dhewe ning mikir sake wong liya. Kaya sakku barang kowe pikiran. Kuwi keliru. Maksudnya iki aja mikir sake dhewe, mikir sake wong liya ibarat apa? Sedekah. Engkai karo wong-wong sing ora duwe. Muga-muga rezekine sampean iki ya dilipat gandakan. Dilipat gandakan. Alif ba ta sa jim. Jim ya to. Wong salat 5 waktu bakal sehat ora bakal jimpe dalam hati iki lara. Oh iya. Wong salat iki bakal sehat. Isik temu lho ya. Iya. Ah, aja nganggo tambahi 70. Mau tambah kok 70. Jim hak. Kowe besok bakal dadi polisi ngungkuli bapakmu kudu hak keadilan. Kuwi sing utama. Kuwi diutamakan dadi kowe harus membela kebenaran. Sampeyan kudu iso beradil karo sapa-sapa. Aja sampe kene iki loro, kene iki siji. Ku lho Pak Samsul rungokno. Kok Pak. Oh, sorry. Alif ba ta sa jim ha Kok akeh men sing mbok takokne. Ora kok artekne. Wis ora. Alhamdulillah niki wau bagi acarane nggih di bersamaan dengan turunnya hujan insyaallah napa sing dados hajate Bapak Samsul bakal diijabahi marang Gusti Allah Pangeran. Allahumma amin. Mugi-mugi pinaringan seger waras, panjang umur, sehat selalu, rezeki lancar, lan putra kekalipun dados putra ingkang soleh, migunani tumraping bangsa negara lan agama, bisa membahagiakan kedua orang tua. Kek, iki tak kei contoh iki, masa dhewe iki seniman, sampean kudu nyontoh aku, masa iki masih ora sing biasa dipandang sebelah mata. Iya, seni. Tapi aku ndek adik, saiki adikku iki dadi apa tugasnya ning Polsek Sukorejo. Polsek Sukorejo Kanit Udu dadi Kapolsek. Udu kecekel main kok. Wong kecekel nek mu bangga-banggane. Nggih matur suwun cah bagus. Salim sik. Matur suwun. Tuh wis kabeh kantongi jane apa? Ora apa-apa. Nggih balik nah. Pak Samsul ora kok titipi to iki. Yo lanjut toh.
edrek to le. Ora pengen edrek ngene iki nggih. Lah ditekoni malam liliki. Wedi aku. Malah diblumiliki aku tekonono jale nggih. Atek gur kok dudi. Aku arep ngomong mati pliliki anu. Edrek purun. Edrek jatil. Ora. Weh alah tibake ora ya wis. Wah, alah diwarai penak atek kok ya ora gelem. Saya geli kowe. Wong lanang sing dak. Daripada maju apa kada? Dah. Alah gor gayan ngono iki kecil, Dede. Wong lanang cah-cek ya apa lho. Wong lanang ki kepala rumah tangga. Ya dadak. Dodone diketokne. Wedi karo wedok bali wae. Dek ngene lho carane iki. Dodone diketokne mlaku. Etek. Ya ora ngono. Wong lanang Iki apa lho, Dede? Pak Samsul, semanun Pak Samsul nggih. Udu iki Mas. Alhamdulillah matur suwun ya ampun. Ket cair. Wes. Mayan 50.000. Apa rong ngene diwane tukaran karo bojo. Lho, lah kok kuwi balik iki kok malah balik, Dim. Diratakne. Anu diratakne. Adewe kepala rumah tangga wong lanang. Yo. Nek roh wong wedok kesel kudune mengayomi. Ngayomi. Ben ngewehi nyaman ning wong wedok. Lempo gendong. Karo wong lanang wong wedok wedi. Apa? Yo. Aku yo ora kok ndelok bojoku ora tak delok penontonnya oke apa ora. Lek Tun, pongge nakal iki lho arepan. Nggih. Bah ya ampun. Bapak Paimen adek kok ngedok teng mriku ki napa lho? Wong jane pun kula damane nggen teng mriki. Mriki lho Pak Men anu nyawang mantune jenengan gendong. Wong lanang. Iki Pak kuwi paham ning aku wong metu, Pak kuwi wong metu. Kok iki anakku apa mantu iki kerja sing totalitas. Ngene iki ora kok elek ya ora. Dek. Mlaku ae ya. Ngono muni mu andene lagi teko. Arabile ya oleh. Tapi ora apa-apa jane aku gendong, aku gendong omah. Wong lanang sing dadak. Siapa sing ngomong? Siapa?
Ora malah cilik ya. Yo. Sapa sing ngomong? Ah kowe wedi karo